Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya. Ya. Wah, kancang rendah iki. Wah, nggih. Nih, Nih. Siap. Wah, Om. Kalah sikit. Wah, Om. Bukan sikit ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'du. Nyuwun pangapunten kawula sumala atur ugi kumawantun ngadeg wonten ngarsa panjenengan sami inggih minangkani menapa ingkang dados atur panuwunipun Bapak Mustijo kaliyan Ibu supados wonten ing mriki kawula piniji samangke nderekaken rerencananipun adicara pahargyan lamaran wonten ing dalu menika. Pramila adicara salajengipun mbok bilih atur lamaran utawi atur menapa ingkang dados wigatosipun panjenenganipun Bapak lan Ibu menggah wedal saha pirantos pangetikan kita aturaken dhateng ingkang kajibah ngaturaken menapa ing dados krentek hajatipun Bapak Sudarmati. Sumangga. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Namung nyuwun pangapunten inggo bilih ndadosaken sekeling penggalih dumateng kula lenggah saestu saderengipun kula matur kula nyuwun preksa dumateng ngarsanipun para bapak para ibu ing saged lenggah wonten ing majelis mulya menika. Napa saestu menika dalipun Bapak Mustijo? Napa leres kagungan putra putri ingkang asma Noviantri Tri Cahyaning Tias. Matur nuwun. Dumateng paharsanipun Bapak Mustijo saha Ibu Sri Astuti ingin tansah pikantuk pakurmatan ingin ongkos pisan kula Sudarmati saha Surati ngaturaken salam kanthi atur assalamualaikum
warahmatullahi wabarakatuh. Sumrambah dumateng sedaya para lenggah tamu kakung putri ingkang wonten ing majelis dalu menika. Ugi salajengipun kula silaturahmi tuwi kasugengan kesehatan dumateng panjenenganipun Bapak Mustijo saha Ibu Sri Astuti lumeber dumateng sapura wangsa. Ingin angga sepisan, ingin angga kalih kula Sudarmadi sedalasan Surati ing sampun sarembag kalian anak kula Taufik anedya ngumpulaken balung pisah rektaken daging ing renggang kanthi wastanan bebasan ngebungkul enjang ajejawah sonten dodok latar dodok lawan nginang jambi suwe saestu kula nyuwun kagunganipun Sekar Cempaka Saksele Putri ing samangke kula suwun badhe kadapaken minangka jatuh pramanipun anak kula Taufik ugi supados dados anak mantu kula minangka dados rerentenganipun anggenipun gesang wonten ing alam Padang ugi ndampingi anggenipun badhe tilem ingin salajengipun ing mbok bilih Allah tansah paring rindu kanthi lejar ing penggalih panjenenganipun Bapak Mustijo dalasan Ibu Sri Astuti kanthi lila lan legowo sidik senan Allah Subhanahu wa taala saha para binesepuh kakung Sumon Putri wonten ing majelis ing menika mugi tansah nglirakaken ingkang putra putri badhepun suwun sakmangkenipun kanthi menika saderengipun menika pun jawab wontenipun lamaran saking pribadi kula Sudarmadi Surati kanthi lumah tangan saderengipun ngaturaken sanget agung panuwun ing salajengipun sasampunipun menika lampah kula saking miri RT 6 Pendowarjo kala wau kula ngliwati Jalan Bantul mampir wonten ing angkringan sekedhik atur minangka bebungah raos kula bombong saged sowan wonten ing ngasanipun Bapak Mustijo dalasan Ibu Sri Astuti kula beto angsal-angsal kula caosaken dumateng panjenenganipun Bapak Mustijo dalasan Ibu Astuti nedya badhe mbangun bebrayan enggal sampun purna anggenipun sami gorong gilik rembag wonten ing dalu menika mangke dipun adani nggih menika wontenipun rintu kartika utawi cincin ing badhe dilaksanakaken samangke calon pengantin kakung lan temanten putri calon temanten putri mangke ingkang nyaosaken calon ibu maratuwa lan temanten kakung ing nyaosaken calon bapak maratuwa niku secara agami Islam kula suwun kanthi sanget menika
pungkasanipun atur kula sowan ing mbok bilih majelis sampun kaanggep cekap kirsa mukawisipun kanthi langkah sak tepat atur sak ponco kirang kono lang runtut anggen kawula nyusun basa lan sastra kula nyuwun agunging samudra paksami mugi-mugi samukawisipun beto manfaat dumateng antawisipun calon kadang besan. Mugi salajengipun samangke kanthi sowang-sowangan kula nyuwun pamit wangsul dumateng kubu kula miri RT 16 Pendoharjo. Kanthi menika kula ingkang ngaturaken ugi kirang kono lan kirang sopan anggen kula sowan saking miri dumugi ngendak mugi panjenenganipun Bapak Ibu ingkang kagungan dalem inggih ingkang ngamugati kersa nuturaken sesamudra paksami. Mugi rahayu ing samedinani. Kanthi kula tutup ngunjuk dawet kalian dahar tahu susur antun selamat dumugi griya tansah panjang umur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Matur nuwun. Kita aturaken sangat agunging panuwun dhateng panjenenganipun Bapak Sudarmati lan Ibu ingkang kala sampun ngaturaken menggah hajatipun wigatosipun rawuh wonten ing dalemipun Bapak Mustijo wonten ing dalu menika. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin, sholatu wassalamu ala asrofil mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Pangarsanipun Bapak Ketua RT kita tansah kawula hormati, pangarsanipun Bapak Imamuddin ingkang tansah kawula hormati, pangarsanipun sesepuh bini sepuh ingkang tansah kawula hormati, linangkung dateng tamu agung panjenenganipun Bapak Sudarmati dalasan Ibu dalasan rombongan ingkang rawuh wonten ing papan menika. Langkung rumiyin monggo mboten kendhat kula panjenengan sedaya tansah mujahaken puji tuwin syukur kita dhateng asateng Allah Subhanahu wa taala njawet kanthi paringipun mapinten-pinten kenikmatan dhateng kula panjenengan sedaya saengga wonten ing kesempatan dalah kalodhangan wonten ing sonten dalu menika panjenengan dalasan kula tasih pinaringan sehat wal afiat saengga wonten ing kesempatan dalu menika waket musabahah tatap muka kanthi manggih rahayu wilujeng nere ing sami. Salawat miwah salam ditansah kunjuk katur datang panutan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beberipun datang para garwa, para putra, para sahabatipun, para wali, para nabi, mukmin calon mukmin istighfar insyaallah. Mugi kula panjenengan sedaya ingkang rawuh wonten ing papan menika tansah sakmangkinipun pikatut sabangatipun pinjang wonten yaumul kiamat. Para bapak, para ibu, langkung-langkung tamu ingkang tansah kawula hormati, panipun Bapak Mustijo sagarwa kula
ing supados inggih makili utawi nampi menapa ing dados atur pangandikanipun saking Bapak Sudarmaji dalasan Ibu ingkang kairing dhateng sederek-sederek sedaya. Kula yakin iku pasuryan itu kok mboten aneh ketoke sedulur kabeh. Lha niki, ana niku aris niku ayo kapan niku bakane dini kabeh karo Mas Aris. Bapak-bapak jenengan laut. Gila kula minangkani ingkang dados kagem nampi atur pangandikanipun saking pantun Bapak Sudarmaji dalasanipun kala ngaturaken silaturahim utawi ngaturaken uluk salam wau sampun ngaturaken wonten ing ngajeng griya menika salamipun ugi pun ngendikaaken kanthi wonten ing pepanggihan menika ngaturaken salam dhateng keluarga Bapak Mustijo dalasan para sesepuh pinisepuh ingkang lenggah wonten ing papan menika. Mila lumantar lisan kula ugi ngaturaken waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mugi kula lan panjenengan sedaya donga dinunga tansah amrih kawujudan slamet donya lan akhirat. Amin. Ingkang mongko salajengipun wau pun ngendikaaken rawuhipun wonten ing papan menika inggih ngaturaken silaturahim dhateng keluarganipun Bapak Mustijo sakala wangsa dalasan para sesepuh ingkang lenggah wonten ing papan menika. Kula ngaturaken matur nuwun sanget awih rawuh panjenengan sedaya. Silaturahmi panjenengan sedaya mila dadosaken silaturahmi panjenengan sedaya menika pun panjangaken yuswanipun pun paring rezeki ingkang berkah mangepangat bidin wa dunya hatal akhirat. Dunggap ing salajengipun ingkang angka kalih wau pangendikaaken saking panipun Bapak Sudarmaji ingkang kala wau pun wakili saking Kang Masipun ngendikaaken nyuwun prisa napa iki leres dusun ngentak kampung ngentak. Kula jawab nggih leres. Napa niki dalemipun Bapak Mustijo inggih leres. Mila salajengipun panjenenganipun ngendikaaken napa nggadhah kagungan putri pawestri sing ingkang nami Noviyanti Tri Cahyaning Yastuti. Kula jawab nggih nggih. Mila kanthi menika kala wapun ngendikaan ugi bahasane niku nek saniki lamaran nglamar nembung ngoten nggih. Lah nek saniki biyen wis beda cek. Nek biyen niku nek nglamar karuan digake lho. Nggih ta? Kula tesih kemutan wong-wong sepuh riyen niku wae. Dadi nek riyen niku wong jenenge ra ono pacar-pacaran ning boten wonten taaruf ora ono artine bojoe waton seneng karo anake nata. Pokoke kae iki lah anake telu. Anake telu sing siji sing disenengi ku apik. Lah sing ora apik iku disodorke digeke iso digeke. Mula kadang-kadang wong biyen iku kapusan. Iku iso kedadian. Nek wong biyen kula matur. Lah saniki nek ajeng kula jawab pripun? Nek jenengan wau ngendika napa? Badhe pun suwun utahe bahasa niku nglamar. Lah mila kanthi menika sinaosa kados mekaten menika wau pangendikaaken badhe pun suwun. Ini wau nek paman iki pangandikan atur sing kala sepuh-sepuh riyen niku wau ya iso bahasane pripun. Mila kanthi menika kula inggih durung bahasa niku mestani ya oleh ya urung ya pripun iki ajeng iki. Matur. Mila kanthi menika wekdal menika ugi badhe kita tangletaken dhateng adik Noviyanti. Kanthi napa? Kanjengan para sesepuh sedaya. Engko aja munine gelem nyatane ra gelem. Munine dalem sampe pripun? Mila kanthi menika monggo adik Novi kula aturi wonten ing papan menika jawab ingkang dados panyuwunipun Bapak Sudarmaji dalasane Ibu apa tenan kowe iki arep ditakokke iku apa
Yo nggone iku mau. Yo aku gelem. Nek wong biyen iku anggere ditari mantuk gelem. Nek wong biyen saiki ditari mantuk yo ora gelem. Kalau jejer Bapak, jejer Bapak. Kita nyuwun Nah, pangandikanipun Novianti menika nak Novianti panjenengan menika badhe pun suwun utawi badhe pun lamar kaliyan putranipun Bapak Sudarmaji dalasan ibu ingkang nami Taufik. Taufik sapa kuwi ora ngerti. Iku kira-kira piye? dijawab. Gomik yang seru. Wis tak pikir. Yang gomik. Nah, iku main krungu. Dadi kabeh nyekseni dadi kaya masuk santet barang ngerti lho. Gua gak topik kene waton galak-galak to iki kampung ora adil lah. Ya nek disekseni katane iki lah oh yakin bareng ngoten nggih, Pak. Ku dadak ditari sithik nek wong biyen iku wedoke dijeleke ditarik kula matur iso kedadian sing disenengi iku kuwi kudu dikeke Mbak Yuni. Akhire ketemu lho. Biasa tak pilih duit iki bol kok ganti wong. Nek wong biyen ora ngerti kok biyen kanca dene tuku kucing nang jero. Iya nek saiki wis domine milih kabeh pinter-pinter kabeh. Nah niku wae kanthi paneksen panjenengan sedaya kanyata adik Novi menika pun taros purun Mas Taufik. Purun. Pisan kaping kalihipun menika nggih sinau sumekaten putranipun purun menika nggih kula ajeng tanggep dhateng tiyang sepuhipun lega mboten kadang-kadang iku wong tuwa lega sih. Nggih to. Wonten to kedadian arep ngoten mila kula nyuwun ugi tiyang sepuhipun kekalih menika wis lega ridho walaupun ngendikaken ing sak mangke menika pun ridani saking tiyang sepuhipun nggih. Manut wis bagus kabeh lega bocah yo gelem iku wis kaya wis saedet saeka kabeh. Mila kanthi menika kula suwun Pak Mustijo mladene Ibu kagem ridani nek pancen putranipun pun suwun saking asalipun Bapak Darmaji kaya badipun suwun kalian Mas Taufik menika lega napa mboten? Ridho napa mboten? Ridho. Napa ridho? Alhamdulillah. Besok ya Pak nih Pak. Gua mboten gawe-gawe niku jenengan upamane kok tekan kok mau niku saiki ganti malih iki lho. Upamane biyen nonton to wong jenenge wakat kan do dituntun iku amargane lega. Lah niku ingkang angka pinten apa Pak? Sing jawab pun niki saking Mbak Novi dalasan Bapak Mustijo sang keluarga sampun ridani lega lila badhe kasuwun ing sakmake kalian Bapak Sudarmaji dalasan Ibu ingkang badhe kajawabaken utawi kajodhoaken dhateng Mas Taufik. Mugi kanthi menika Allah tansah berkahi kanthi niat ingkang saya wau ngendikaken ngumpulke balung pisah. Gitu. Nek miri kalih niku janjane rado, janjane wis kancen bareng akhire niku pisah-pisah. Kula diraketke malih le seduluran. Ngoten nggih. Nah niku pun jawab kanthi lega-legane manah saking keluarga menika pun caosaken dhateng asalipun Bapak Sudarmaji sak keluarga dalasan sak rombongan saged nyekseni aturipun Bapak Mustijo dalasan anak adik Novi. Para bapak, para lenggah sedaya, para ibu ingkang tansah kalorpati ing salajengipun kanthi acara wapun ngendikaken saking duta mbok menawi acara menika sampun paripurna sampun kaanggep cepat menapa iki dados pun ngendikaken sedaya pun tampi kanthi renaning penggalih menika badhe madal pasilan nyuwun pamit dhateng khususipun Bapak Mustijo sak keluarga dalasan para sesepuh binesepuh ingkang lenggah wonten ing mriki boten sanes lumantar lisan kula ing sakmangke menawi panjenengan sedaya sak sampunipun acara wonten ing dalu menika sampun kacekap lan paripurna boten sanes namung ndongaaken mugi kunturipun panjenengan sedaya menika manggih rahayu wilujeng lir ing sandikala. Amin. Tapi saking kudu rencana cinaketna saking rahmatipun Allah Subhanahu wa taala. Amin. Nderekaken sugeng kundur mugi rahayu ingkang sami pinanti.
Para bapak, para ibu, para gasta ingkang kawula hormati, mekaten atur jawabanipun saking Bapak Mustijo dalasan ibu ingkang saged kita aturaken wonten ing kalodhangan menika. Tentu kula anggenipun dherekaken ngaturaken kathah kekirangan dalah kalepatan saking arah menapa kemawon sae suposita atur ingkang boten ngepasi dhateng asanipun para bapak, para ibu, para lenggah sedaya saestu lumantar lisan kula nyuwun agung samudra ing pangsami. Usana makaten saged kita aturaken kathah kekiranganipun nyuwun pangapunten. Kita akhiri, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wah, iki sing arep giring ndel iki. Yo, Mbak. Ini ning ngarep. Ya. Oh, Ibu Surati nggih. Ibu Surati ke Mbak Novi, terus Pak Mustijo ke Mas Taufik. Ibu Rien. Nah, monggo Bu. Ibu alunipun. Oh, enggak. Nah, cincinipun. Nggih. Ke kiri, nggih. Niki saking Ibu Surati badhe pasang cincin dhateng Mbak Novi. Monggo. Niki mangke sing nang nggih. Kiri. Yang kiri. Nggih. Monggo Pak. Nah, dipun ambil. Dipoto. Nggih. Nah, kamu deket. Agak geser ke kiri boleh? Ya. Ya. Pas toh Mbak Novi wis pesen kok. Enggak lihat lagi semua. Ya. Kali ini ya. Hati mundur. Ya. Lihat ke cincin semua, nggih. Ya, lajeng Pak Mus masangkan ke Mas Taufik. Ya tahu Mas Taufik. Nggih. Monggo. Adik, ayo adik. Ya. Ke cincin Pak, lihat ke cincinnya Mas Taufik. Ya. Lihat sini. 1, 2. On. Alhamdulillah. Saniki lenggah. Mas Taufik le Mbak Novi. Mas Taufik yang kiri. Ya. Sesone wis diresmike lagi yang kanan. Ya, monggo. Wah, besok kalau udah resmi kanan kiri dimanapun boleh. Terserah, monggo. Ayo bendaran. Nah, wis sah Mbak Novi Mas Taufik. Semoga
semoga lancar sampai hari H. Gak rondo yang malam apa? Oh, lah nek itu pas banget gue ya. Iya no. Iya Manda. Makan guys. Semangka guys. Ada semangka ada. Oke. Hahaha.